Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula sedaya badhe ndamel video pranatacara lelayu. Tepangaken nami kula Adinda Puspita Karunyasari saking absen setunggal. Tepangaken nami kula Hafiz Abbas Kurniawan saking absen 13. Tepangaken nami kula Syakila Lia Az-Zahra saking absen 33. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manungsa punika asalipun saking pangeran lan wangsul dumateng pangeran kang maha suci. Dumateng panjenenganipun para pepunden, sesepuh, sepuh ingkang kanggo ngastuti. Para pengemban praja satriyaning pandom-pandoming para rawuh ingkang sinuhun kakumatan nun inggih panjenenganipun para rawuh kaum putri ingkang pantes lamunta sinudarsana. Para rawuh ingkang jahat kinurmatan sumangga kula panjenengan ngaturaken puja-puji astuti dumateng ngarsanipun Gusti Allah Kang Maha Kuwasa ingkang sampun paring matinten dipun karahmatan karaharjan karahaduan saka kawilujengan sak temak saged makempal ing adicara dinten menika. Selawat saha salam tansah kajiwa kasarira aturaken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun ati syafaatipun ing yaumul akhir. Para rawuh ingkang minulya, kula minangka pranatacara badhe ngandharaken rantamaning adicara ing dinten menika. Setunggal inggih menika atur pambagya harja dening Ibu Kartini. Kaping kalih inggih menika atur bela sungkawa dening Bapak Suyatno. Kaping 3 menika acara inti didonga dening Bapak Santoso. Kaping sekawan menika upacara telusupan. Kaping gangsal inggih menika penutup. Para rawuh ingkang dahat sinudarsana sampun paripurna lampaning adicara dinten menika. Kula menika pranatacara maturaken agunging samudra pangarsani mbok pundi kathah lepat atur kula. Mugia kita saged minangka berkati saking Gusti Allah Kang Maha Kuwasa. Amin. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menungso asalipun saking pangeran lan wangsul dumateng pangeran kang maha agung. Pepunden dumateng panjenengan para sepuh bini sepuh ingkang hanggung mastuti. Para pangemban praja satriyaning pandom-pandoming para kawula dasih ingkang sinuba pakurmatan nun inggih panjenenganipun para rawuh putri ingkang pantes lamunta sinudarsana. Para rawuh ingkang dadat kinurmatan, sumangga kula panjenengan ngaturaken puji-puji astuti dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa ingkang sampun paring mapinten-pinten karahmatan, karaharjan, karahayuan, kawilujengan saged makempal ing adicara dinten menika. Shalawat saha salam tansah kajiwa kasarira katuraken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun amtu-amtu syafaatipun dening yaumul kiamat. Para rawuh ingkang minulya, kula minangka pranatacara badhe ngandharaken rantaming acara ing dinten menika. Kaping setunggal inggih menika atur pambagya dening keluarga Ibu Kartini. Kaping kalih inggih menika atur bela sungkawa dening Bapak Suyatno. Kaping 3 inggih menika acara inti dedonga dening Bapak Santoso. Kaping sekawan menika upacara telusupan. Kaping gangsal inggih menika penutup. Para rawuh ingkang dadat sinudarsana sampun sampurna lampaning adicara dinten menika. Kula menika pranatacara ngaturaken agunging samudra pagat sami mbok bilih kathah atur kula mugia kita saged pinuraka saking Gusti Agung Maha Kuwasa. Amin. Nuwun.
Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Manungsa punika asalipun saking pangeran lan wangsul dumateng pangeran kang maha suci. Dumateng panjenenganipun para pepundhen sesepuh ini sepuh ingkang kanggo mastun para pangaman raja satriyaning pandhaw-pandhaw para kawula dasi ingkang sinuda pakurmatan mun inggih panjenenganipun para rawuh kakung putri ingkang pantes lamunta singdarsana. Para rawuh ingkang dahat dihormatan sumangga kula panjenengan puji astuti dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Ingkang sampun paring pinten-pinten karomatan, karaharjan, karangadian saha kawilujengan satemah saged makepaling adicara dinten menika. Sholawat saha salam tansah kajiwa katuraken dening Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun antu-antu syafaatipun ing yaumul akhir. Para rawuh ingkang minulya, kula pranatacara badhe ngaturaken tantamaning adicara ing dinten menika. Kaping setunggal inggih menika atur pambagyo harja dening Ibu Kastini. Kaping kalih inggih menika atur bela sungkawa dening Bapak Suyatno. Kaping 3 menika acara inggih dinamai dening Bapak Santoso. Kaping sekawan inggih menika upacara penusukan. Kaping gangsal inggih menika acara penutup. Para rawuh ingkang dahat sinudarsana sampun paripurna lampahing adicara dinten menika. Kula menika pranatacara katuraken agunging samudra pangeksani mbok pilih kutah lepat atur kula. Mugia kita saged minurut berkati saking Gusti Allah Maha Kuwasa. Amin.